ngomong lho ya omong karo ora rasa dadak ngidek ngopo e. Ora, umanda ora loro enak Mas. Ya malah dibaleni neh. Kita urung. Iki lek gak niken ya gak enak lho ngene. Anke dikowencet lho masyaallah. Didoakan kagem Pade Susilo Badar. Heeh, Pade Susilo Badar. Pade Susilo ini salah satu aktor film yang terkenal yang ada di Indonesia. Aktor film. Aktor film. Dhisik dadi apa? Sampean tahu ngerti film? Heh. Wong enek. Artis sing ngomong kok iso Malah bahas entat. Lara mudun. Entat yo sing ngentoti aku meneng. Ya. Kayak kancane ngrembug. Aja ngomong entat. Ini